Nyanyi Bu. Kakinya Bu. Asik. Ayo sikile sikile. Asik. Terima kasih Bu. Terima kasih. Aku iki tukang tambel ban. Uripe sadalan-dalan golek pangan duit sing halal penting sesuk urip sandang lan pangan. Aku iki tukang tambel ban rezekine untung-untungan golek pangan duit sing halal wayah esuk wetengku krasa kroncongan yo anggun wijaya namar bergoyang Majedor, majedor, wah iki rezekine padha teko. Majedor, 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 dor ban becamane. Wah iki rezekine padha teko. Oe padha kerja, oe padha teko. Tambal ban uripe sadalan-dalan duit sing halal kanggo sandang lan pangan. Tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa koncongan. Majedor, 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 dor noban pecah. Majedor, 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 dor ban pecah maneh. Isuk-isuk rezekine tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Oe tambah numpuk. Ya, terima kasih Bu. Lagu apa lagi Bu? Oh, Gerojokan Banyuwangi. Bagiannya sampean Mbak Yul. Nggih. Ibu Ejen luweko ya Mbak neng joget. Nom-nomane paling ya tukang sawer wae. Paling ki nom-nomane sinden kaya aku Mbak ketoke. Nggih, ngeler sinden riyen. Teko yo lho. Oh, sinden gantungan. Luar biasa nggih Bu.